gitu ayo. Masa olin olin dutri mantri horor tri horor tri horor tri horor tri masyarakat tri jiwa ini wala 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 apakah kesopo gitu mantri. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi saudaraku semua. Mancing mana oleh duit rioyoan guys. Nebas tambak. Nebas tambak karo wong apak yo lho, kok lho wong apak yo tak kandhane wong apak wong apak. Lho kok kancane. Jangan lupa di-subscribe wong apak lho gitu lho re. Wong akeh tak tekan lambat yo akeh lho. Ewon kok lho. Ronjot kabeh kok. Sawerane piro Pak? 100, sawerane 100. Wis, gak masalah semening seneng lur yo. Wingi unjung nang kiwa tengen oleh duit akeh. Dikai mancing. Ya, wis ngono ae kok spotku. Yo, wis muncal iki mang pemanasan. Kari kunit tok ae. Nek guys. Barangnya perkakase. Nek. Glo. Masyarakat. Oh, iki lho, yo. Barang rode yo. Masak kok gak seneng piye ngene iki, Guys. Layar-layar dedek pokoknya seneng. Guys, dapat lagi kita. Wah, badar. Subadrun, guys. Wis dapat subadrun besar. Senengane mak. Wah, enak, coy. Dapat lagi. Apa iki, Tri? Guys, us kawak guys, bacul lagi, wah, lindu guys, lindu horek tri, cepat lindu horek tri masyarakat. Lindu tri mantri horor tri
masyarakat tring jiwa ini wala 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 perkakas apa gitu mantri horek temen menteri tring sak meni kak geder tring geder mantap mantap tring geder tring geder temenan tring geder iwa ing geder tring kekok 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 kena mana tri, wala mana tri, mana tri, gio, pergi tri, wala mana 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 mana, kalah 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 kalah, masyarakat double blower tri, double blower, wush temenan tri, double blower kabe, wah tri, sakit big dewe adik tri, tri, wush poin lagi saudaraku, poin. Sikat, us, apa lagi guys? Walah, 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 walah. Double blower guys, us, double blower guys, saya ada double blower guys, us, gilu guys, double blower guys, ulu, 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 cari, ulu, ulu, ulu. Ush, oke. Wah, seleso guys ya, mancing lu tambak bayar 1.000. Mulai ya wis oleh iki, Pak. Tak suduno hasil dino iki ya. Oke, oleh aduh, serget. Iki lu. Oh tak sudu loh, gak akeh tapi gede wae. Loh. Gak akeh tapi gede wae yo. Kulo perkakase. Oke, wis ngono ae. Oke, mantap.